ngene iki penake nyapa ya? Rokok ora duwe. Duwe ra nyekel. Ekonomi solid. Alah. Dalan siji-sijine enak. Sapa neh lek ora main klutur. Cocok. Kok mesti tau? Tukang parkir beber klosong sing dipikir ora rumangsa nang Semarang ngirim foto tewas berjuang mong dianggap konco. Asu bruh lah yo mutik sampai bugang tengah ini baca apa mbak Pak Yasin? Oh nggih baca watu iki. Oh alah. Neng Jakarta tuku kemangi. Lah nyapo tuku kemangi kok ada di Jakarta. Pasar Legi iki lho Kah. Kuwi parikan cuk. Tak kira lek tenan wae budal Jakarta tuku kemangi. Lah gendeng kok piye tuku kemangi nang Jakarta iki? Ya sapa ngerti wae gelem budal. Sik kowe merene nyapa? Aja omong lek ape njaluk rokok. Ya iya nu Wis sloganku ngek. Kok mesti to? Lah wis sloganku iki. Oh ya. Men. Kowe ngerti? Ora iki? Aku rong cerita iki. Kowe ngerti ra? Pak Sui tibakno ngingu men, krungu-krungu. Kok wonge jare ngingu to? Pancen tenan. Hah? Wong dheke lho. Ngingune papat malan. Kok ta men? Kowe kok ngerti? Ya iya. Wong aku ndek pas ngaret ketemu wong ya, petok wong nek kono sawah. Terus cerita lek dhewe ngingu enak papat nang omah. Wong ki umume ngingu siji. Iki papat. Malah ngijir. Rasamu pelajaran matematika ya. Mosok to men? Domongi ora percaya. Wong malah arep didol siji lho jarene. Hah? Didol siji. Didol siji. Padakne tahu Itu yo li bos. Cek to men. Jane wong iki ngingu apa to? Aku kok malah bingung to. Wong iki lek ngingu sapi to, Bos. Kan lek papat bentong-bentong lek nang omah. Juh. Wih, cengoh apa piye to? Sing tak omongne iki tuyul, Cuk. Kok iso jog sapi lho. Oh alah, tuyul to. Tuyul. Beritane wis tersebar luas. Sing tenan iki. Oh, tenan. Kowe jengke berita ra bener lho. Lah, kowe gak krungu to ceritane? Akeh wesan sing kelangan duit. Aku lho tau kelangan duit. Alah, kelangan duit opo kowe iki? Wong rokal kena njaluk nang nggon aku lho sekan. Wis kelangan duit lho. Duit gambar celeng ya. Oh ayo. Tapi akeh lho men wesan sing krungu men. Mosok kowe ora ngerti to? Mosok to? Lah yo. Wong sawangane apik karo wong ngono. Salate sregep jengkang-jengking. Ya blater nak wong. Tapi kok ngingu yo? Lah yo. Kok iso yo? Jajal sesuk lek petok nek sawah pas ngaret takonane wonge. Bener apa ora jarine infone kok
ngingu jare wong-wong. Cuh, kowe gendeng kowe piye jane? Lah nyapa lho? Takone preopo kleru? Ya iso wengko digemplang aret karo wonge. Kok aneh-aneh. Oh iya ya. Ya wis, tak takon bojone sesuk aku. Oh tak mendhu. Kok mesti to?